Panitia pelaksana, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili Babinsa Dinkes, ugi sedulur, para kiai, para sesepuh, para rawuh ingkang tanpa mengirangi raos hormat, mboten saged kula sedhat setunggal sekalipun mugi-mugi lumpuk e kula panjenengan sami wonten dalu mriki esu-esu dadi perlanggange benji lumpuk teng swarga sareng-sareng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para bapak, para ibu, niki jam 09.00 kurang seperempat. Kula mriki mboten dalu-dalu jenengan mirengaken paling setengah jam pol. Nggih. Para bapak, para ibu, lek enek wong muni amin. Amin niku hurufe alif, mim, ya, nun. Alif, mim, ya, nun. Hurufe berarti pinten? Sekawan. Niku kalian Gusti Allah dan kita al-Bajuri keterangan. Alif niku diwehi malaikat sitok, mim niku diwehi malaikat sitok, ya niku diwehi malaikat sitok, nun niku diwehi malaikat sitok. Jadi kapan enek wong muni amin muni berarti enek malaikat papat sing dongane rek wong sak menekan kira-kira wong 5000 lah asal lagi ya. Iki arek ping papat malaikate dongane muga-muga kabeh munggah swarga barokah kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. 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 Jadi ada malaikat yang papat sintungan. Eh. Para bapak, para ibu ingkang tansah minulya. Mugi-mugi tahun ngarep perayaane Maulidan luwih kompak sing mamangane terong sok langsung jangan terong. Sing mamanane entong sok langsung sego dingkong ya. Amin Allahumma. Niki ngono niate nyeneng mecah cilik-cilik. Dados teng swarga iki ada surga khusus sing bagi orang yang suka menggembirakan anak kecil. Ada surga jalur khusus liman yafrihu al-wildan as-shighar. Orang yang suka menggembirakan anak kecil. Niku ada surga khusus untuknya. Tadi panitia niatnya orang mek nrimo nyenenge cah cilik sambo bisa. Berarti kira-kira ya surga tak gowo ya. Amin Allahumma. Eh, sedikit buka buka ben suasana dicak. Pon dai ngaji. Para bapak, para ibu yang tansah mendel sak duri mulutan. Fadilai hadir ono majlis ilmu. Kulo panjenengan rawuh teng majlis ilmu itu dawet tafakkur sa'atin afdalu min ibadati sanatin. Mikir sak jam atau ora enek sak jam ngaji ku mikir. Mikir sak jam utawa ora enek sak jam afdalu luwih apik min ibadati sanatin katimbang saking ibadah setahun. Itu hebatnya wong mikir. Kulo kula Gusti Allah niku teng Kanjeng Nabi niku nerangne wong mikir niku lek kleru sing panggil entuk ganjaran, tapi lek wong ibadah kleru yo ora entuk ganjaran. Masa wong mikir lek bener ganjarane loro, lek kleru ganjarane sitok. Lek amin kleru ae akeh itu ya. Iku menange wong mikir. Lah misal kula monggo setengah jam mohon berpikir Pak insyaallah itu lebih baik daripada ibadah setahun. Amin Allahumma. Dalam sebuah hadis itu diterangkan gambaran yang ini. Setiap hari Allah itu mempunyai malaikat yang terbang dari timur sampai barat mencari kelompok-kelompok yang sedang ngaji. Umpamane malaikat yang lewat ini gini-gini Tanjung Sari apa pulau sekandang? Tanjung Sari. Lewat Tanjung Sari malaikat ini mandek melu ngaji. Bolon jenengan personi murmu kabeh itu ila sama'i dunya sampai langit sing gedung dunya ya. Bet malaikat yang rumah ini ngaji. Ila ibu gua jona antuk isi dar malaikat. Kabeh malaikat ini melu ngaji rumah ini sampai selesai. Bareng malaikat bareng ngaji selesai, malaikat terbang ke langit dicegat karo Gusti Allah. He malaikat kok ngendi? Kula king Tanjung Sari Gusti. Nyapa? Maulutan.
Wong-wong sing hadir maulutan nang nyapa malaikat reni-reni Gusti. Enek sing hajate niku pengin entuk syafaate Kanjeng Nabi, enek sing napa niku wedi neraka njaluk surga reni-reni Gusti. Iki jagongane malaikat karo Gusti Allah. Bahasa hadisnya dialog. Lah Gusti langgeng malaikat wong Tanjung Sari iki apa roh leke ning kono yen neraka dereng Gusti. Tapi kok duwit dinge wedi Gusti. Ngono roh kira-kira piye? Tan saya sregep maulitan tolabun ilmi mergo pengin slamet dari neraka. Amin Allahumma. Ibu-ibu penake kertas neraka. Bocorane ngeten kok ibu-ibu. Awake dhewe wedi. Neraka niku wong siratul mustaqim umpama nek bayi ceprot lahir wong siratul mustaqim keplese ceplok wing kang sang neraka umur 70 taun iku wing 70 taun dah niku kaya pejuang neraka niku nate Nabi Adam nalika turun ning bumi nika pengen biasanya neng surga subhanallah teko kopine teko subhanallah akhirnya bareng neng bumi niku bingung arep masak nempel malaikat penjaga neraka nyuwun jemine titik jemine neraka iki di bumi leder kabeh pun golekno sing paling ringan dhewe akhirnya digolek sing paling enteng nyoh nggih masak tapi syaraté sitok Nabi Adam telur neng lautan ping 70 dhisik. Blok ping 70. Iku geni neraka Nabi Adam masuk ping 70. Wis dahsyat lek ra percaya ning arep menek gunung ke anteman karo geni kuwi. Wis saya gunung niku akan hancur. Pindah kok. Aku niku geni sing wis dicelupe ping 70. Diucap mau. Durr, mari sing antuk ya tangi kabeh. Makanya orang biar ini lek jari geni kan sek batu digesek-gesek ini kayu ini ku resepane geni merokok, Masya Allah Naudzubillah nih di terus nih jatungan ini malaikat dan Gusti Allah ya orang ini ku apa ngerti swarga malaikat dereng gonoro swarga pripun walah gonoro swarga tanso yang mumpeng lagi jajah Masjid At-Taqwa tingkat 20 gak sedeng gua ngomongin lo swarga bocoran Gusti. Para ibu-ibu, bapak-bapak bocoran kan kita puskuriah iki bocoran. Neraka. Swarga niku cantolan pecute khairun minat dunya wa ma fiha. Cantolan pecute ahli swarga itu lebih apik dibanding donya sak isine. Bayangno cantolan. Jenengan ning buritan cantolan pecute bapakmu piye? Kayu enek pring mesti tayeng bener ya. Pakune tayeng cantolan pecute. Iki cantolan pecute ahli swarga khairun minat dunya wa ma fiha. Lebih apik daripada donya sak isine. Cantolan pecut dahane pecute dahane perkakasian ini kita sih ngomongnya perkara sing paling remeh cantolan pecute dan kita asawi ini diterangi kok ini ahli swarga ini pengen ya Allah kalau pengen wedang jahe rujuk ini pitung puluh pelayan itu siap untuk melayani ini padahal namun Masya Allah. Semoga-moga kabeh mlebu swarga. Amin Allahumma. Diterusne jagongan malaikat karo Gusti. Jare wong-wong nang njaluk apa maneh Gusti? Anu malaikat. Tiang-tiang niku anu Gusti. Nyuwun slamet neraka, njaluk swarga lan kathah hajat-hajate. Jenengan lek gadah hajat napa-napa karo bapak karo ibu ning majelis ilmu cantol no hajatmu niki mandi muga-muga sing hadir dek kene kabeh anak putu dek kabeh min ahli ilmi wa ahli khair amin Allahumma anak putu dek kabeh min ahli sunnah wal jamaah anak putu dek kabeh min ahli Quran amin Allahumma mandi sik kene crito nyoto
Enek wong niku difonis dokter umur 30 mati. Baru umur 25 bingung. Ya aku lek umur 30 mati piye? Akhire krungu nate ngaji ning pengajian iki jereke wong lek hadir di majelis ilmu hajate cantono mandi. Akhire wong iki hadir terus ning majelis ilmu. Ya Allah, kula pengen umur dawa sehat, umur dawa sehat, umur dawa sehat. Akhire terus sampai umur 30. Bareng umur 30 sowan nek Pak Dokter, Pak Dokter kapan kula mati? Kita menurut perhitungan sesuk. Nggih, kula siap. Kula tak terus hadir di majelis ilmu krana kuwi sangu sing paling utama. Akhire kare umur 30 ndak mati, dinteni 31 urung mati, 32 urung mati, mati nang umur 80. Barokah tawasul ana majelis ilmu. Yen lek ora percaya wong lek kuwek jekno toko bangunan sak jam mate. Tapi lek wong wis jam hadir ning majelis ilmu, nyuwun napa sing hasil. Bukti lan nyata. Wis tak terus iki. Akhire malaikat oleh Gusti Allah jagane diterusne. Wong-wong mung njaluk apa malaikat nyuwun sedanten hajate dikabulkan ya Allah. Lek ngono malaikat rungokno malaikat lan wong-wong sing hadir. Ya malaikat insyatu, wahai malaikat saksikanlah seluruh yang hadir masyarakat Tanjung Sari di mulutan malam ini, mereka apapun hajatnya kabulkan wahai malaikat. Amin Allahumma. Apapun hajatnya kabulkan malaikat. Amin Allahumma. Menurut malaikat itu kok protes. Protesnya kata api ini. Tapi anu Gusti enek wau sing teko niate arep nyenggal krupuk. Napa niku nggih melu di sepuro, napa niku hajate melu di cantolne. Lha kok nek enten sing niate niku niat nyantol terong sesuk sir nyambel terong. Napa niku nggih dikatuk te Gusti. Wah, pertanyaannya mungkin gambaran wong-wong sing urung ikhlas. Ada yang gagal itu niatnya bukan nyaji Gusti, karena tak lirik nenek sing takine dobel lho Gusti. Napa niku nggih ketok lho Gusti. Wong Gusti lan jawab tegas. Ya malaikati humul qaumu la yastafihim jari suhum. Mereka adalah orang-orang yang dengan duduk-duduk bersama ahli ilmu tidak akan pernah celaka. Orang-orang yang duduk-duduk saja bersama mereka, jenengan lungguh-lungguh ning kene tok ra nyantel, ora paham, duduk-duduk tak diwis kecipratan. Maghfirah saking Allah. Amin Allahumma. Amin. Nek kan sarah muslim iki diterangne ora ana perkara sing paling cepet ngresik dosa kejaba hadir ana majelis ilmu. Amin Allahumma. Amin. Wes. Wes to, berarti hadir ono majlis ilmu. Tafak berusaha berpikir satu jam lebih baik daripada ibadah satu tahun. Hadir ono majlis ilmu masih orang paham, masih orang ikhlas. Niku kecipratan barokai maufiroh dikabul dikajati. Amin Allahumma. Para bapak, para ibu yang tansah minulih, mulutan niku lek cara dikupas niku luas kali banget. Lek cara mulutan yang paling sederhana niku nika. Abu Jahal niku nalika entuk kabar Abu Jahal jenenge dudu Abu Jahal sendiri. Sampeyan dhewe ponakan lanang Aminah melahirkan anak laki-laki sing memberi kabar namanya Suwaibah. Boleh ngono awakmu merdeka wis merdeka aku seneng dhewe ponakan lanang. Ringkes cerita mek ngono. Mboten niku nalika Abu Jahal ning neraka, ben Senin niku jari-jarine mengeluarkan air sebagai bentuk apa itu? Rukhsah, sebagai bentuk keringanan dari Allah karena telah bergembira atas kelahiran Kanjeng Nabi. Iki wong kafir. Untuk manfaat keringanan siksa ketika bergembira dengan Kanjeng Nabi. Kaya apa wong Tanjung Sari lek sing salate jamaah lima waktu. Amin Allahumma.
kaya apa wong Tanjung Sari lek bengket-bengket lahir wis iman hari Gusti Allah. Kaya apa wong kene napa niku sing ben taun mulutan jare Abu Jahal wae entuk keringanan awake dhewe muga-muga ora mung diringane dibebasne saka api neraka sebagai bentuk mahabbah dateng Kanjeng. Nah, niku dalil sing paling soreh mulutane Abu Jahal. Wong kafir wae entuk manfaat. Sing nomor loro niku enek hadis sahih. Niki paling ceritane koyo ndak masuk akal, tapi tenangan iki hadis. Jadi ceritanya begini para bapak para ibu. Kanjeng Nabi niku nalika rawuh teng Madinah, bangun masjid, masjide jaman semono napa? Grugu, dhuwure niku anu kurma niku lho, darak kurma. Terus bareng mboten Kanjeng Nabi niku nalika khutbah senden-senden ning grugu kurma ngoten. Karena ansitu wasmau para rawuh sedaya. Pokoke paling khutbah niku senden-senden ning kurma. Kira-kira rong tahun ini sahabat sing pinter gawe mimbar, akhirnya dikene mimbar, karena iki mimbar yang ngoten. Akhirnya Kanjeng Nabi niku pas khotbah ganti ning dhuwur mimbar. Kira-kira jaraknya mek sak meter. Begitu Kanjeng Nabi khotbah ning dhuwur mimbar, enek suara tangis. Sak mecet tolah kowe sapa sing go ganti. Kene. Kene. Akhirnya Kanjeng Nabi paham iki sing nangis iki lho grugu kurma. Karena Kanjeng Nabi itu cuk grugu kurma meneng grugu kurma nangis. Nyapa aku kok nangis? Kula mboten kiyat adoh saking panjenengan Kanjeng Nabi. Wong mek sak meter, mas yo sak meter kula mboten kiyat adoh saking panjenengan Kanjeng Nabi. Lah jalukku piye? Apa awakmu tak balekne ning kebon kono karo mboten? Kula pengine cedhek Kanjeng Nabi. Wis lek ngono awakmu tak kethok, tak ganti grugu liyane, awakmu tak pendem nang ngisore mimbar ben cedhek karo aku sok ning swarga kok enek wit kurma berarti awakmu munggah swarga. Grugu ning lek cinta Kanjeng Nabi munggah swarga. Kok menungso cinta Kanjeng Nabi ya sudah swarga dadi nek sing konslet awake dhewe. Glugu niku iso munggah swarga barokah cinta Kanjeng. Masyaallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Jadi apa ini satu? Peringatan Maulid itu adalah bergembira. Makanya panitia dia gandulan ini betul-betul bergembira atas kelahiran Kanjeng Nabi. Maknanya ngoten maknanya ini. Sehingga seluruh makna yang terpenting dari Maulid adalah meneladani akhlak Kanjeng Nabi. Meneladani akhlak Kanjeng Nabi. Wonten hadis ringkas padet dinikani. Ya Allah, as-salu la yudhau fi mizanil abdi yaumal qiyamah husnul khuluq wa innal abda wa yajibu darajatal sha'im al-qa'im bi husni khuluqihi. Sesungguhnya benjing niku sing paling abot tertimbangan amal niku adalah husnul khuluq. Enek uang niku ora ahli poso, ora ahli tahajud, tapi setara dengan ahli poso, ahli tahajud mergo barokai akhlakul peneladani akhlaki Kanjeng. Aku tak gaya contoh, kalau yang ini gaya contoh ini tak apa. Bu, jenengan tenggalun gadah pitik. Umpam membejing ini, umpam memulih berkatnya digawa, dimantura. Akhirnya isu-isu dipakak ini pitik. Sing moro pitik itu, gue sing nganyel nih, kira-kira si do makan pitik apa boleh botong. Tak boleh dirapakan gitu ya. Umpama berkat mutura, sesuk-esuk ning mburi omah. Sing mara pitike tanggamu sing nganyele, tanggane nganyele sak pitike. Kira-kira sing do makan pitik apa golek boto? Lah nyapa? Loh. Mulang nganyele ya, ora nek bandeng bawa bandeng pitike lho. Gak betul kalau ini kudu mulutan bentau nih ya ngeplek nih akhlaknya kan dia bisa kangen lagi.
para bapak, para ibu kok umpama jenengan ya umpama ya. Ya Allah, kudu etonggo umur wis gak apa-apa tak pakane Kanjeng Nabi dawuh orang yang akhlaknya sae sok ning dina kiamat abot timbangane. Kanjeng Nabi dawuh wong sing ora tahajud, ora poso sunah jadi gelem makani pitik etonggone ditulis ahli tahajud, ahli poso sunah. Sakit napa mboten? Bisa orang. Itu kan cara peneladanan akhlak kita bagi orang desa lu tak saja lewi. Kulo kali penyontok nih kulo urung jepit. Kulo beberapa hari jadal tuh jepit. Tak ingoni. Bareng kulo si moro kok jepit itu mau ditenang kan? Gede amu aku terus makan kok mau beli botol. Kalau lu tak sungkan dengan aku. Boten tak pakai lumpur baru tak bantu. Dari apa makan kita uang ni? Ya, ikut contoh. Betapa ternyata di lingkungan kita itu ada akhlaknya Kanjeng Nabi. Lek kalau kuat tahajud, kalau kuat puasa sunat, ikut lo podo ganjaran. Cita nggak sate kok, bu, ibu. Umpama bu tonggomu omae tingkat dilalah pemeane ning dhuwur clonone kolor mlembung ning sanding jenenge jenengan ning sanding becekan ketonggomu kuwi jerehmu anyene kuwi kira-kira kok jumuk apa kok bleset ning becekan kok jumuk kuwane tonggomu apa kok bleset ning pisan ning becekan. Tapi kompak untuk model ini. Berarti awal dereng bentahun kudu mulutan bae arep niru akhlake Kanjeng Nabi kangelan. Lek cara unggul jati gak ngono. Dijumuk, diumbahne, disetrika, bareng oleh balekne digandoli gula 5 kilo. Moniku lho ora tau tahajud ganjarane padha karo tahajud. Kuwi lho ora tau poso sunah ganjarane padha karo poso sunah. Sing dawuh Kanjeng Nabi, wa innal abda la yajidu darajata shaim al-qa'im bi husni khuluqihi. Wong ora tau tahajud lek akhlake apik kok. Insyaallah. Muga-muga kula jenengan berkah malih akhlake apik amin Allah ma. Amin ya Allah. Pun ampun tenang kuat Allah iki. Ning omah diopen-open dadi mugi-mugi sak-sak panggih malih amin Allahumma. Sementara saking kula mekaten mugi-mugi kethu barokah lan manfaat. Mugi-mugi manfaat dateng kawula kiyambalan panjenengan sedanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.